Sampai gaya ciri khas neng kene iki. Iya, ini udah. Ya, ini kan golku. Oh iya. Kedepannya dipikirkan ya. Oke, siap. Apa sikile diangkat siji apa. Pada ini pincang. Sing pincang iki dagelan garen. Dago iki ora pincang. Ayo jangan lagi. Ya. Nah. Bacaan. Terima kasih matur nuwun. Ya. Langsung sambung Dek Yayi Galuh. Ya. Yayi Galuh wis iki. Hajine muter. Oh, ancang ya dadi pangocakmu. Sopo Galuh dangdut mau? Kita kasih orjen genting. Ya, pakai musik biar hebat. Ya, orang ngono nduk. Piye? Pakai musik biar asik. Pakai musik biar asik. Ya, Purwokadine kan ngono. Dalam Pak Dangdut. Sing mau ya Mas ya. Apa? Ngersake napa monggo sing mau? Sing belum diaturke masih adakah request? Apakah ada request? Ya, Pak mau jalan sing Yang masih stay di sini mungkin mau request. podang kuning saka Pak Damar kan. Podang kuning versi reggae. Apa iso? Iso. Panjangnya. Ayo padha nyambut gawe orjene ya ben muni. Takkan pisah ya Mas. Mesti goleki mau. Oh iya. Apa ndek lagune? Takkan pisah. Oh yang memeluk menciummu di surga iki. Heeh. Amok kene yo ono kok dodol di surga. Wong ngene kok ngene kok dodol di surga. Nugroho laras passwordnya. Apa? Ayo. Sesok gawe. Iki ora gawe. Wis lali password.